ingkang nembe paripurna menghibur panjenengan sekalian. Mugi-mugi saged dadosaken jabinipun saya ugi dadosaken suka renanipun penggalih panjenengan sami. Bapak Ibu undangan ingkang kinurmatan, sabibaripun adicara campur sari ing mriki panjenengan sedaya badhe dipun hibur seni tradisional Jawa Timur ingkang badhe katindakaken Ibu-ibu Waranggana 5 bersaudara ingkang dipun pandhekani panjenenganipun Jeng Wiwin ingkang mijil saking tlatah Sumbrata Danamulya. Tari kasebat tari remo gaya pria Sugeng Amil Sani.
Sampean isih eling wangsalanku sing mburi? Ya apa ya apa? Mangan gak mangan. Heeh. Apa jare wong loro? Iya, sampean wong pira, Mbak? Sing penake wong pira ya? Apa rame-rame ngono penake? Ya iki kabeh iki tandake 5 9 terus mari ngono ning nggih ngarepke ya wis akeh. Ya Oke. enake bareng-bareng ya Mbak Susi. Oh iya. Heeh, ndek omahe Pak Krisna iki bareng-bareng karo iki Sondong. Sondong. Aku ki yo kaget lho jeneng kok Sampeyan wis Sondong. kenal apa urung karo Pak Sondong? Aku ki urung. Wonge gedhe dhuwur, Aku urung. keker, Heeh. brongosen, Wis duwe bojo? putih. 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 Wah iki cocok iki. Cocok ya? Cocok ambek Cocok pean. sampe, heh? Mbek pean. Aku wis duwe ya. Kok balik nang aku maneh. Lho lah ya cocok. Cocok apa, Ndong? Pak Ndong ki sing ndi to? Wonge pokoke gedhe dhuwur, putih, guwanteng. Urung duwe bojo. Oh, Urung cocok wis. Urung lho Mbak Sus mau ki wis tak WA, wis tak Ya WA. apa? Ya jare ya apa? Ya ngene Pak Ndong. Ngapunten kula niki ajeng teng daleme Pak Krisna. Nyuwun Terus? Sherlock, ora usah di Sherlock Mbak tak pak-pakahe ngono. Mau dipapak berarti? Aku dipapak. Ayo digawakne apa lho dipapak? Iki monggo Pajero. Wih. Pak Ndong mung mapak aku Pajero. Ngono. Pak Ndong ya ngono. Ya apa? Iki nangge omahe Pak Krisna ki ora baen-baen. Terus? Iki buwe gawe Fortuner. Wah, Kaya ngono kuwi lho Pak Ndong ki bah. Orang kaya jenan. Pak Krisna apa maneh Mbak? Tebune Ya apa? delok sak tegalan tek Pak Krisna kabeh iki. iya. Jan pokoke Mari panen ketoke. heeh. Mari ngene lak metu aku. Lah iki wis gawe nanggap sondong iki. Iya. Gus. Sesok sepasaran nanggap maneh. Apa Mbak? Campur sari. tapi awake koyo gak katut. Katut ya Pak Ndong ya. Niki kula tasik pisan lho ya. Awas lek somben ate ora ngono. Diapakno? Eh, aku ya meneng ae aku. Meneng ae aku. Heeh. Diapakno? Meneng ae. Mbak Susi, Injih. guyon ki ya ora nek enteke awan mau Iya. sampe bengi ki bah dayohe Pak Krisna. Luar biasa, Mbak. Ini kajate napa nggih? Kajate manten lho, Mbak. Lah mantene ndi? Iki Mas alah Mas sapa apa? kek ora ketok tulisane ning kono. Mas oh, Mas apa ya? Mas Inten. Mas Eka. Kalih Mbak melawan Mbak Eka. Mbak Eka. Nggih. Didongakne, sing dongakne iki Semoga- sing dongakne sik pantese niki sesepuh. Oh iya, ya sesepuh itu ya. Oh, aku tak meneng sih. Iki gilirane sapa? Ndongane manten. Manten, Mbak. Mugi-mugi J. kaki kemanten ini kemanten J. wageto langgeng. Tulus lek bebrayan. Amin. Agung. Ndang cepet duwe momongan. Amin. Terus mari ngono, lek wis duwe momongan kok nglairno terus tekok selapane dinane nanggap campur sari sondong budaya maneh. Amin. Tapi awakmu ora dijal. Aku melok ae aku. Oh iki nek neke dhewe ora ya. Kaya ora. Muga-muga Pak Krisna mari ndek gawe Mbak Sus. Banter-banter. Pripun, Mbak? Pak Krisna sak keluarga muga-muga mari ndek Anjing, gawe nggih. diparingi seger waras rezeki Amin. turah-turah. Amin. Nggih Mas. Mugi-mugi awet lek seduluran. Amin. Serawung pantai budaya nggih. J. Amin. Tapi lek nanggap jolali. Wis mari. Lho sampean lek pas lapanan bayan iki kan kudu nanggap sondong budaya neh. Oh, rasan-rasan mau Heeh, Mbak. aku Nanti krungu. nanggap maneh. Nanggap maneh tapi sampean nggak katut. Aku Genten melok ae. aku karo Mbak sing katut. Aku lek gak katut melok ae pokoke. Sampun nggih. Gilirane Lah, kok Mbak wis? Sus. Lah, kok Lho wis? lah ya lah terus piye apa maneh? Aku gilirannya apa? Lho gandeng to lah awakmu ning kene ora wis oleh DP. Wis lunas. Walah. Berarti kok gak nggawa apa-apa. Koyoke enggak. Aku. Koyoke ora aku. Udah mau entekne. Kok nyarutan berarti sampean. Ya wis terus Mbak Sus. Nggih. Nggih, Mbak. Aku nyanyi saiki. Jare Bah. Sak jeke oleh Pak Sondong malih kaya ngono lali wayahe.
Ya gayane lali barang ngono ta lah. Sapira kok keliru. Pak Li. Aduh kok hilang to Pak Li. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Melesala Kak Mas, salah sing manis, monasi biru, daun duri. Lamun cekar tangis, lamun jauh maresa. Keliru ta? Apik. Josku saiki ngono kuwi lho. Iya no semangat toh. Semangat ya sayang ya. Bisa dong. Enggak boleh lemes ya. Tidak. Enggak boleh dek ya. Enggak boleh ya tidak ya. Sekarang gantian bosnya loh. Ini mic-nya. Kok aku maneh pinggiran. Lah terus iki takon-takonan iki. Nggih. Sepiro Mas Lani? Seneng pedayangan. Jos. Monggo Mbak Daru. Iku. Nerpes didelok Pak Sondong. Iku pimpi nande. Jos. Sondong bener. Sondong budaya. Sondong. Ngapunten Pak Sondong niki bubar kabeh niki nganune. Konsentrasine. Bapak Sondong Budaya. Mikir tukang obat. Monggo-monggo dilanjut. Umi Wiwin. Amin. Amin. Karo Umi. Umi. Oh enggak. Ora seneng. Monggo Mbak. Piye to? Duwe ra duwe kok terus umi. Bapak Sondong. Jas. Ayo Dek. Ning kono mau takone Sondong Budaya. Heeh, mang Ning jare. kene Bapak Sondong. Iya. Halo. Lah Sondong Budaya iku lek iku ngertiku ya campur sarine. Lho, lah Lek iya. Sondong apa sae? Campur sari. Loh, Sondong. Bapak Sondong iku apa nih? Niku jenenge Pak Kusdiono SE. Endi to SE? Kae lho. Pimpinane Pak Kusdiono Kusdiono. SE. Alah ngertiku Sondong kok. Sarjana ekonomi, mari ngono disingkat dadi Sondong. Oh ngono. Penak Oh, terae. iya. Iya. Tapi terkenalnya dek kene Sondong. Sondong Sondong. ekonomi, iya. Goleki Pak Kusdiono gak ero. Karo. Lek Sondong ngono ero. Ero, ya terkenalan Cen. Tercemar iku. Apa maneh mari kok kene iki Mbak Win. Lho pengarah. Oh, moron mombul. Enek tayub ning kono tung Tung Pak Sondong Budaya. tung. Mari ngono Mbak Megi duwe gawe tung. Tung. Mari ngono anu Tayuban Semalang Raya. Tung. Pak Sondong Budaya. Mari Ora ngono gemen-gemen lho Pak Heeh, Sondong gemen. iki. Dilungkas Mbak Susi ya tung.
Tungku seje. Piye? Ya seje sayang. Aku kepengin ero. Ya rahasia ta. Ya wis. Tunge akeh tunge ya. Heeh. Barang selundupan. Lah iya, monggo. Monggo Mbak Cusi. Aja ngono ta rek. Hayo. Ayo. Ayo. Barang selundupan ayo. Rame-rame madep-madep budayane. Ayo ayo goyang yo. Goyang rame-rame. Bapak Krisna iki sing duwe gawe. Ayo padha ngomberene
Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku putus bakar sapa tak suwani nolak bengi muga-muga Gusti ijabahi sakepananganmu panli bisa kumpul kaya inguni Ojo lali kabelengmu
Eman-eman janji rukun gak kurang sandang lan pangan. Dung dung anak dedung anak kula. Tuli dedung ampun malam jenah ngisak. Bapak Ibu sekalian ingkang kinurmatan, dengan rasa rendah hati kawula minangka pranata peksa Cak Supratman Cak Bambang nyuwun agunging samudra pangaksami. Awit ing iki kawula tansah mengganggu lampahipun tari remo ingkang sedang asik menghibur panjenengan sekalian. Ananging dadosaken kawuningan anggen kika mengganggu lampahipun tari remong amung kepingin derek-derek margio hajatipun Bapak Krisna Soibu Tiami sekeluarga ingkang sampun asring kita lampahi sesarengan khususipun penggemar seni tayub. Bila wonten tari remo kanthi dipun merihaken tari remo penghormatan ugi tari remo penampilan. Ingkang tari remo penghormatan ateges pranata peksa mengajak dumateng panjenengan sedaya berlebih-lebihan utawi saling menonjolaken kemampuan boten ananging namung saling sambung rasa kemawon antasipun Bapak Ibu undangan ingkang sami rawuh saha Bapak Krisna sekeluarga. Pramila ing mriki saderengipun Bapak Ibu undangan ingkang sami rawuh kita suwun tampil dateng panggung pagelaran langkung rumiyin panjenengan Bapak Krisna ingkang menggugati kula suwun dengan hormat rawuh sasana pagelaran ingkang saperlu paring pakarmatan dumateng Bapak Ibu undangan ingkang
sami rawuh wedal dalu menika. Bapak Krisna ingkang mendampingi penyerpun Bapak Misnan. Oke, penyerpun Bapak Sugeng saking Kita Blitar, Bapak Sujarman saking Wates. Oke, Bapak Agus Jahit saking Rendeng. Oke, penyerpun Mas Isap. Oke, saking Wates Blitar. Oke, Bapak Sondong. Niki sesepuh campur sari Sondong Budaya. Oke, penyerpun Bapak Ajit Bagong. Oke, penyebut sesepuh kita, penyebut Mbah Tukijan. Dumateng sesepuh ini sepuh, ingkang kula sepat asmanipun, monggo kasuwun rawuh sasana pagelaran, saperlu mendampingi penyebut Bapak Krisna ingkang mengkugati. Wedal kawula aturaken, sumangga. Dewa Terato Wenta Eyang Wongo Nendra Tepun Neling Tepun eling manungsa sen kenging coba Anuruta rao rane namu siya. Halo. Dumateng Bapak Wanto Tugu Telu. Dipun surna pagelaran joget Janur sampun gunung ukuran Kijang. punder pinula ya mas aja leren aja leren enjang kae durung teko ya mas kawis pito
uban lampu tresno tuwin saboyo pati marang Raden Wiratmoyo kawut pranyata anatur prati sriwune datat grahita kang rinata kadange pribadi Wiratmoyo putra Niro Siro lawe ati pati tuban Srihuning putrane abdi wangsa pati nalika ing muni kapupuk ing Madyaloka dobrang agung marang Minakcika katresnane Wiratmoyo tinapite ning loro trihune bebasan wekasan ira praktek leno alamun akon Matur sembah nuwun yen Bapak Krishna so sepuh bini sepuh ingkang nembe paripurna paring pakurmatan. Salajengipun rawuh sasana pagelaran panjenenganipun Ibu Krishna utawi Ibu Tiani ingkang dipun sarengi menika Ibu Rini, Ibu Siti. Ugi Ibu Mesenan, Ibu Gluduk, Ibu Sondong Budaya. Ugi panjenenganipun Ibu Siswanto Tumpak Rejo, Ibu Yatno almarhum saking Wates Blitar, Ibu Sujarman, oke penyebut Mbak Ita, oke saking Wates, oke penyebut Ibu Nuri. Dumateng Ibu Krishna, soho ibu-ibu. Hari ini Ibu Siti, ingkang kula sepet asmanipun monggo sedaya rawuh sasana pagelaran. Saperlu paring pakurmatan dumateng Bapak Ibu undangan ingkang sami rawuh wedal dalu menika. Wedal kula aturaken sumangga. Rio karo kenongo ijo so
Gluduk, monggo, Rauma Kelara. Jambe soro